Purno apa? Purnomo? Ora. Ora. Yo. Wis ngali yo lah dalane iki. Piye kene? Gendang lak durasi yo. Dadi yo jam rasen antri. Tak gede rek wis menyang kae gede. Apa nek kata-kata yo ora usah. Iki kata-katane. Ora usah kata-kata lho. Nah iki arep mandore berat iki. Jackpot babon, jackpot babon mandore. Orang duwe kata-kata yo rasa. Katane anjing jejet wae iki. Jejet, jejet. Kayak masuk. Lanjutkan, kawan. Bye.
ekstrim iki. Kangsa